ketok. Lah iku ketok sampean. Aku tak melok eksis lah. Nek eksis berarti nggo kacamata. Yo, kan sekesuk gak eksis. Lah sampean tak kakno lah ora apa-apa lah. Lah, kok ben masuk sampean TikTok. Lah iku bocilem ben masuk. Iya masuk tenan masuk. Gak bodoni aku. Iya Mbak Kepo. Lah kan wonge kok kepo. Tambah 2 nih, Mbak. Gak apa-apa lah. Monggo lah. Lah tambah 6 yo gak apa-apa, tambah 10 yo ora apa-apa. Bakule yo seneng. Angger kanthi menanti ae. Ana tuyule itu paling. Kan tau kok makanan. Ana wong kok santet-santet. BCX pengen BCX dealer. Abang Mbak. Ya tapi mbok kapan, Mbak? Pikir PCX lah. Pengen putih cuma putih saiki. Alah Mbak, aku kok kepengin PCX lha apa Mbak? Wong aku Honda 3, Honda 2, aku sing nganggo bojoku nganggo elek iku to pasar. Bojoku gelem nganggo iku. Abang senenganku. Iki aku duwe Vario abang iki Scoopy abang. Pengen putih kecil saiki ikut. Iki lho. Ijono tempat tambah. Aku marai tak pikir ngene. Nggih. Bok, loker. Aku jere bojoku iso tapi aku wis ora pajeke ambek anak. Sepeda paten Klathak nggopo? Nganggone bingung aku. Awang aku bojoku nek moro Lamongan lagi gelem nganggo iki. Moro ngedan yo Lamongan. Kan sepeda motor ah. Iki preman. Lamongan kok. Bojone nganu kok Lamongan. Iya, bojoku dodol nang pasar mau peleman piye no, Mbak? Lah meneh Lamongan kan Lamongan gak Lamongan. Lah kan dibeken iki leh. Mesti Lamongan kan anu lho tempat sikul peleman. Gak. Jirene dodolan tok pasar kok malah peleman piye no, Mbak? Sakune iku lho. Ora. Peleman Ora, nek sore miger. Tapi mulai ku jarang bojoku mulai maksudnya moro Jawa Timur ku jarang. Ora iki. iki langsung peleman nek menawa. Ora, yo enak dodolan ngene iki ya. Wong mulai desa ndau temoh. Wis seneng tok tambah ah. Saose loro pas siji. Iki berarti dadekne loro-loro ngono. Duwe biru tae. Mau bar dikai bojone biru iki dikai biru. Sampeyan cita jala akeh kok. Ya ming lho cita jala akeh. Kan kok didacekno ah. Iya. Ana Entek pisan. apa? Wis entek. 50 juta wis entek. Aku ngene iki tukono bojoku, Mbak. Aku ingin dikei hadiah lah aku ulang tahun. Tak kei kacamata. Lah kok monggo kae ulang kepone kok agek monggo. Kanggo aku duwe, kae. Aku ulang tahun lagi dingin. Suwun ya, Mbak. Makasih. Dadah. Dadah. Iku lho dadah. Aja dadah. Gak boleh tak melok kewan. Lho, jere iya kok enggak madhep kamera. Oh. Gak boleh melok kewan nisan. Edisinya masih sama jualan di Pantai Indalayur. Inilah Mbaknya loh. Sama jangan menjauh, Mbak. Mau jere iya kok malah menjauh, Mbak. Ya. Edisinya masih sama jualan di Pantai Indalayur. Inilah Mbaknya pasti main ke Pantai Indalayur mampirnya ke sostennya Mbak Kepo. Dijamin rasa telur mantul. Inilah Mbaknya. Bocil, halo Bocil. Ini namanya Bude Kepo ya. Ya, Mbak Kepo mah aku mah nyude. Entah mah, wong aku kelahiran 91 ya, Mbak. Ya aku mah bidang bude ya. Baru gede. Kan bude baru gede. Aku mah bojoku tak kon ngundang aku Mbak. Guyon Mbak, bercanda. Lah aku le ben awen to, Mbak. Lah aku 91 ya, Mbak.
Marai Saya aku gak tahu. 92 Iya. jenengan. Nggih, marai saya gak tahu make up ya, Mbak. Bojone gak gelem tak make up Mbak. Malah pangkleng, Mbak, ora kenal aku, Mbak. Dadak metu swara aku lagi kenal, Mbak. Oh, tibake bojoku muni ngono, Mbak. Kan seumur hidup nggak pernah make up, Mbak. Kenal dia ini kan nggak pernah make up. Ya, alhamdulillah ya gitulah. Nah, aku lah sudah sama suami saya sudah 21 tahun, Mbak. Berarti dari umur Iya, dari umur 2006, Mbak. Nah, berarti hitung dhewe 91 niku 2006. 20 tahun dong, ini 2026. Ya, mau menginjak Ke 20 ya tahun. ke 21 tahun. Dua dekade. Anaknya dua saja. Oh, dua saja. Oh, ono saja berarti mau. Enggak. Tapi buatnya setiap hari. Ya, aku dua saja cukup. Kakaknya kan 9 tahun, Mbak. Malah garwane. Ya. Enggak, maksudnya kalih sing pertama. Yang kedua. Ya, 2008. Kulo nikah niku 2006, Mbak. 2005 lulus sekolah, Mbak. Yo jodohnya cedek, Mbak. Soalnya aku gak tahu pacaran. Mulane aku ngene iki pacaran dhewe. Anake sandang iku lho. Iku lho. Yo. Nggih. Udangno lah. Iya wes. Ya. Nomor 3 warung nomor 3. Ya wes udangno. Ya. Bahaya bari-bari kok gawe gampang kok. Gawe yo angel. Aku mangkel Mbak ngono Mbak, anak kok dibar. Oh dodolan, zamane biyen Mbak aku dodolan dodolan dan ngurus Mbak. Mergo masuk angin. Nggih. Selapan niku Mbak. Monggo, ya itu buat sendiri, dijamin enak rasanya. Sesuk goleki lagi. Saestu. Ya. Mboten bodoni kula bakule. Bakule nggih doyan kok. Nek gak asli ya jangan dibayar. Repot tiap hari. Ya, alhamdulillah. Jadi Sudah tempat kira sana ya. Oh, niki di sini saja 3 minggu. Kalau sombe nek masuk sekolah minggu saja. Oh, minggu saja. Ya, kalau itu pedagang keliling kula, Mbak. Oh, berarti. Ya. Kalau enggak Sekolahan jadi berarti? ya Kak, sama sekolahan, Mbak. Sekolahan masuk pagi, sorenya keliling, Mbak. Minggunya tempat. Ya, minggunya di sini. Sama ngurusi anak, Mbak, kelas 4. Ya, monggo. Sepunten suwe. Amin. Suwun nggih. Amin. Makasih ya. Dadah sama kamera. Dadah. Sampai jumpa lagi, Mbak Ya, Kepo. hati-hati di jalan. Makasih. Apa di TikToknya? Ah itu Mbak Kepo. Bakula ya melek eksis. Oh, ini. Ya. Oh, YouTube. Ya, YouTube dan TikToknya Mbak Kepo. Tapi nanti sampai diupload ke TikToknya Mbak Kepo dan YouTube-nya Mbak Kepo. Ya, monggo jangan jauh-jauh. Malu. Ah, jangan malu ah. Cantik-cantik kok malu. Ya, nggak apa-apa. Nah, jadinya sampean kan mau. Lah, itu kamera beneran kok. Nggak bohong saya. Lah. Berapa? Ya, monggo. Berapa? Segini? Iya, Bu. Ya, di konten masuk YouTube sama TikToknya Mbak Kepo. Hah? Berarti berapa biji hitung-hitung nggak apa-apa? 10 biji.
12 biji, 22 gitu. Hah? Ya. Ya, 12 biji, 22. Bojone buram. Tenan. Total, Mbak. Nggih. Berapa biji, Mbak? Pintenan Ibu? 2.500.000, Mbak. Hari 10.000. Ya, sausnya dipisah apa dicampur? Tipis. Nah. Kok sampean tak follow balik, Mbak? Nek sampean follow aku. Iya, Mbak, masuk TikTok tapi sampean di belakang kamera, Mbak. Ini ta. Dudu TikToknya Mbak Kepo. TikToknya Mbak Kepo. Mboten enggak. Ada TikToknya Mbak Kepo. Mboten Mbak Kepo tok, banyak Mbak Kepo. TikToknya Mbak Kepo. Dan YouTube-nya Mbak Kepo. Apa itu? TikTok Follow, Mbak. Follow ya, keliru betul sampean TikTok. Follow sampean kangen. Enggak. Sampean kok tak follow balik. Lho bakule kan tidak memaksa. Kaya dia mau konten, Mbak, sampean tak konten yo. Muni yo kan tak konten. Bakule tidak memaksa. Gratisan bakule kok nangis gulung-gulung. Ini kok kamar mandi toilet. Di itu. Kidul. Ada tulisannya toilet itu. Cewek cowok semua di situ. Hah? Cewek cowok. Semua nggak apa-apa. Kan sendiri-sendiri. Ada pintunya, monggo ke toilet dulu. Ya nggak apa-apa. Saya itu. Enggak, maksudnya tadi saudara saya ke sana. Hah? Tadi saudara saya ke toilet. Ya. Belum. Belum balik. Lah, tapi ada pintunya semua kok. Dijamin aman. Oh, boten, dijamin aman. Es krim mana? Belum. Ini burung rono sapu. Nah, ya. Ndang rono saya tak parani. Ayo, Dek. Ora apa-apa. Suwe aku tadi bagus banget. Saya Ya, ditinggal saya matikan ya kameranya. Ini bocilnya beli sostel. Nggak kanti bocilnya ini. Halo, ini halo. Kameranya. Halo, kamu rumahnya mana? Oh, Blora. Ikut ya? Hah? Kamot? Nah, ya. Masih? Ya. Nggih, kamera saja. Engko nek bakule orang nganggo HP, engko malah iku apa jenenge bakule ndelok dracin ae. Gak sida dodol ya. Soalnya suka dracin. Engko malah niki nggih. Tapi niki alhamdulillah dipending dracine soalnya bekerja. Berapa biji? 5 ya. Sausnya dipisah. Nanti Kak sampean masuk TikTok lo ya. TikToknya Mbak Kiki. Ya, sedeng. Ya. Rumahmu mana? Ya terserah Anda. Wong sampean sing jawab bakule kepo kan. Namanya aja Mbak Kepo. Jadinya ya kepo, namanya aja Mbak Kepo. Oh iya. Nggih. Ini TikToknya Mbak Kepo dan YouTube-nya Mbak Kepo. Tolong dibantu subscribe ya. Ya, baru saja. Loh, bakule ape eksis kok ora sido. Sido ora mampu kamera. Bakule eksis sih kok. Sampean pinten? Kalih, sampean di belakang kamera gak kelihatan nih. Nggih, marai kamerane gak iso mubeng nih. Monggo ubengke. Sampean gak jadi gak ketok. Bonus sitok. Ya, bonus sitok ya nangis bakule. Oh, bakule ora ono sing bonusi ta. Nah, ya, sosisnya jadinya gini ya. Nggak ada sosisnya, rokesnya gitu, bocil ya. Nanti masuk YouTube ya, bocil dan TikTok ya. Oh, jadinya comet-comet.
Aku, omahku gak tak gowo. Tak bales sampean. Dendam. Lah sampean jere gak mau gowo kok. Ada sini dendam. Yo, dendam. Ya jere omahe panas Mbak. Hati-hati ya. Ya, enggak apa-apa. Namanya aja Mbak Kepo, ketularan Mbak Kepo ya, bocil. Umur kamu berapa, bocil? Oh iya, bocil, bakule ora krungu. Banter suarane. Bakule. Sampean mboten saos nggih? Iya. Sampean saos setipis ta? Ada mau apa? Sostel. Sostel apa? Ini panas, Mbak. Sostel ya kayak gambarnya itu loh. Kayak apa aja? Kayak apa? Sampai rumahmu mana ta kok? Kayak apa? Ya kayak telur sama pesene bojone sampean. Maaf, bojo napa? Anak. Maaf. Mboten ngingeti bakule nganggo kacamata barang kok. Kurang adus bakule. Kurang adus bae yo. Mau lagi. Sampean iki mosok nganggo ngene. Iya, dadah, bocil. Dadah. Ya. 6,15 juta. Iya. Berapa, Mbak? Ora 7-15 juta. Bakule ya gulung-gulung ning kene, Mbak. Ngono ya. Bakule gak iso eksis engko, Mbak, nek sakmono, Mbak. Apa tanggo healing, Mbak? Aku apa kepengin moro Bluro, Mbak. Bluro iki apa? Lah aku kepengin keliling. Moro ndi? Mulai bojoku kok goleki aku piye? Bojo akeh kok. Moh, bojo itu satu kok, gak rokok, gak meteng, gak marung. Duit dikekno wong wedok kabeh kok. Ora ana duit lanang, duit wedok kok. Golekne iya nek kaya bojoku nek ora ajurno aku. Telu malah. Wes, sik aku. Ya wis sabar, sampe dhewe sing iku leh, sing nanggap. Dilayani kok malah. Bayar iki. Iya, nanggap bayar iki, Ndok. Entuk ndok. Isih nanggap. Batine bakule cerewete ra karuan. Inilah Mbak Kepo. Namanya aja Mbak Kepo. Wonge ya kepo. Wong mbek rokokane tak kono. Hah? Oleh monggo. Ora kok rokok sampean. Oleh monggo nek anggere doyan tapi garing. Wong kawit dik mau. Ngene iki sakso-sakso diamuk bojoku aku. Iya, keloman. Lah kan masuk konten. Lah sampean kok masuk konten? Lho, balik neh. Konten kreator iki. Ya, bakule iki yo. Mulakno narsis bakule. Kira mbak 15.000 ya? Iya, 15 juta. Wis ngono. Iya, sabar. Sausnya dipisah apa dicampur? Sampeyan YouTube Bas no. Ngentosi niki. Nggih, sepunten nggih tak jak ngoceh niki. Sita apa loro sausnya? Ya sitok ora apa-apa. Sak piro? Wes. Wes kasat iki ketemu. Alah. Sampean berapa? Nggih 15. 15 15 juta. juta nggih. Aja sak wonge lho ya. Boten. Nek sak wonge engko bahaya ya. Bojone golek engko Amit. Tak wong ora ya gathok kon mergo. Mau mergawe, gak enak. Engko malah dijaluk. Enak yo bari kene, Mbak. Iya ya sik sampean iki batenku tak dhewe ben ngono lho. Gak ojo. Kok sampeyan iku lho. Rempong tenan lho sampeyan kok. Aku lagi Amit 5 juta nggih. Nggih. Sampean berapa? 10.000. Amit. Nah, 15 juta ya, makasih. Dadah, dadah sik ah, Kak. Kamerane mau tinggal ora mau dadah. Dadah. Nah. Kamerane ora mau dadah, njaluk kamera ora mau dadah. Maaf lama ya, Mbak. Maaf lama ya, Mbak. Ya aku lepol. Mau tidur bakule, capek. Jangan tidur dulu pelanggannya masuk. Iya, maksudnya sebar iki lho tidur. Tak kon mijeti bojoku sik tapi. Ya.
3 minggu sudah cari uang full time. Ya, Kan hari libur. ya. Tapi ini sebentar lagi aku mau healing lah. Pacaran dhisik mbek bojone. Ya, Sama mantan pacar. enggak pacarnya sendiri Oh, bojonya. pacarnya sendiri. Ya, enggak ada Kirain mantan. mantan pacar. Ya, enggak, saya enggak punya mantan, langsung jadi mbek bojone. Ya, pacarane mulakno mbek dadi. Mantan pacar jadi suami. Iya. Langsung kepethuk, Mbak, nemu tok pasar iki, Mbak. Ya Allah. Yo, zamane biyen aku duwe HP tak nggo konten, Bu. Nemok bojoku tok pasar, Bu. Aslinya sampean pundi? Kula Gedung Mulya, Bu. Sampean mana? Pati. Pati. Aku ikut ya, Bu. Aku kepengen ke Pati. Oh, alah. Ya, kepengen Silakan. keliling dunia, Bu. Oh, alah. Iya. Tak kirain keliling apa gitu. Mosok kelilingi cowok-cowok lah, Bu. Engko bojoku kok marah, Bu. Kok nangis engko bojoku, Bu, kok. Satu, dua, tiga, empat. Aku gak sama kok, Bu, pakai kacamata, Bu. Ketok kok. Sampean 6, Mbak 4 kan 10 ya, Bu. Lah, bakule Iki lho tak hitung kok. Iya. 1, 2, 3, 4. 20, Bu. 20 golongan. Bakule kongkon eksis ngene bojone, Bu. Iki nek ini ditukokno kacamata, Bu. Ulang tahun dikado kacamata, Bu. Surprise ngoten, Bu. Sausnya dipisah ya. Wah, sampean abang biru di situ masuk TikTok loh sampean. Sampean masuk TikTok loh. Ndak apa. Loh, birune malah sing dikekno. Edisinya masih sama. Jualan di Pantai Indah Layur. Ini mbaknya cantik. Dari mana sampean, Mbak? Sampean dari mana? Saya Ya. dari puncak gunung, Bu. Puncak Gunung. Triwe. Ya. Main ke Pantai Indah Layur, mampirnya ke sostanya Mbak Kepo. Dijamin rasa telur mantul. Inilah ibunya, inilah mbaknya. Mbaknya nggak kelihatan ketoknya. Ndelik kok. Sing dadi artisnya niki kalih bakule. Ya wes lah, aku jadi artis wae. Ndak apa-apa ya. Sama mbaknya itu sedikit. Ya. Edisinya masih sama. Jualan di Pantai Indah Layur. Mbaknya, ibunya main ke Pantai Indah Layur, mampirnya ke sostanya Mbak Kepo. Jamin rasa telur mantul. Kan yang paling endul katanya sih. Iya, kurang banter sampean, malah banter Walah. suara aku. Lah kan sampean sing muni gitu, enggak saya. Lah, Oh. banter bakule malahan. Nah, nanti diupload malah gak dadine kan grogi. Gak jadi. Dihitung malah gak dadi malah. Grogi gini. Loh bener sampean toh pendatangnya ono neh. Ora oleh tidur. Sini loh. Iya. Berapa? Setunggal pinten, Bu? 2.500.000. Hari 4. Iya, sausnya dipisah apa dicampur? Pisah. Iya. Iya, 2.500.000. Sing banter, Dok. Woi, engko sampean masuk TikTok, Dok. Tapi sampean di belakang kamera, gak ketok, Dok. Kok cari cukup ngono? Kan kok lah ini kuleh. Iki. Iya. Dua porsi, Bu. Udah gulung. Loro. Ayo. Ora. Iki tak masukno kene, Bu, soalnya gak agro. Wes apa iki? Dan gak sombong. Jadi penjual itu nggak usah sombong. Enggak. Sampean tadi berapa? Lupa. 15.000. Dapat 6 katanya. Katanya enggak katanya, Bu, beneran, Bu. Oh alah. Katanya. Kan sausnya ya dipisah ya, Mbak? Sausnya dipisah ya? Ya, sudah. Ya, sik. Bakule wis terlalu capek, Mbak. Dadine ngeblank, Mbak. Jualan dari pagi. Iya, jam 8 sampai sekarang alhamdulillah.
Ya, setiap hari ya gitu jam 8 sampai maghrib. Alhamdulillah, sing ngitung duwe ya sapa, Bu? Sing ngitung duwe ya aku. Kok didobeli bojone, Bu? Ya, amit sik duwe sampean 50 juta. Nggih. Bapak kula gandes ya. Nah, ya piye lucu bakule. Sampean kurang banter ngomongin lucu. Sampean ada suara enggak ada wujud. Lah, sampean lho, sampean di belakang kamera enggak ada iku. Bu, sampean sitok njaluk akeh Bu susukmu, Bu. Duwem sampean sitok njaluk akeh Bu. Bu ini ya. Iya. Makasih ya, Ya, Bu. dadah. Maaf lama, Mbak. Kan antri. Antri ada yang marah tadi? Oh, Ah, ya. ya Allah. Kok Mboten marah-marah. sabar niku. Nggih, marah nggih pun wong bakule nggih mboten ngoceh mawon kalih bekerja. Lah kepingin kepo ya bakule. Sampean sitok yo jalakake Bu, tenanan sampean tega, sungguh teganya Amit. Pun dadah sama kamera. Dadah. Lah bocil kamu sini, kok ben ketok tok kamera bocil. Lah sampean nisan ben mlebu TikTok. Lho malah minggir. Sampean niku Bu. Nggih. Lho kok darani halu kok aku Bu. Bakule mulakno eksis Bu. Malah niki yo ditinggali pengunjung nggo kondi. Nggih topi. Nggih. Tumbas kula nggih. Dek ejeng. Nggih. Lah bakule amen ngedep wajan nggih gak ero lah Bu. Penting ngedoli. Mboten jarak tak Nggih. sampai mboten. Pinten Dek wong jenengan? 4 biji nggih. 10 juta nggih. Nggih. Maaf tanya lagi nggih. Nggih. Bakule pun rada nabeng. Kesel Kak? Nggih, berapa biji Kak? Tunggalnya pinten? 2.500.000 Kak. Nanti sampean masuk TikTok ya Kak. TikToknya Mbak Kepo. Sampean putih Kak? Goreng. Ya, lho, dadi kepo to Kak. Di 15.000. Ya, sausnya dipisah apa dicampur? Bisa. Sampean berapa? 4 ya. Sampean diam aja malah ora didoli kok. Oh, bakule wis ngoceh kok mencung ngene kok. Ya iya, enak nerotos ah, Bu. Ora nerotos ya ora marem ah. Masuk konten kok. Bakule mulakno eksis. Betul. Ya itu kamu di situ. Mas ya nggih. Ya ndak gawe. Tapi bakule engko nek molo, nek mau polo, bengi-bengi engko bakule ndelok HP. Bakule engko langsung turu sik. Sampai Itu ono iku. kamera. Nggih niku kamera Bu, gak HP. Nah engko dicekeli HP Bu, aku gak iso dodol, malah ndelok dracin. Senengane kan dracin Bu. Dadi nek Jadi dicekeli kamerae Bu. oke ngono nak njabut. Ya dijabut ora metu-metu ya Bu. Grogi ambek kamera ya Bu. Iya, nek sampean malah jagongan mbek aku sing ngenteni sak pirang-pirang ini Bu. Ya, makasih. Kembali 1 juta. Iya. Tampani Dek. 1 juta. 4 10 juta. Lah ya 10 juta. Iya. 10.000. Duwike mok niku kok duwike 11 juta. Oh alah, mangkane je susuk 1 juta. Nggih, lah kula nggih mboten samar ra nganggo kacamata. Ah, Ketok kok. ah iyalah. Amit yo. Niku ndi mau e? Ah, ya. Bakule eksis yo gak kewalik kok. Iya, eksis lah piye? Bakule kepengin terkenal kok, viral kok. Nah, nyatane sampean yo kepencet tapi aja kepencet mbek bakule lho yo. Bakule wis duwe. Kecepet ambek ndoke ae. Asal mriki. Nggih, kula kedongo ya. Kula kepengin teng Blora Kak. Aku melok yo Kak. Lah niki dodolane tinggal. Halo Kak. Halo Kak, aku kepengin keliling dunia Kak. Kepengin jadi konten. Ya, tapi belum bayaran Kak. Ya, bayaran dhewe iki Kak. Golek dhewe bendino alhamdulillah. Nah, setiap hari bayaran Kak. Edisi curhat yo Kak. Nah, itu kamu di situ angok-angok. Beneran niku kamera tenan. Engko di-upload. Ya, kakake engko dadi artise. Ya, sampean kan di situ dhewe. Yo, jangan angok-angok kamu. Kok tak kecentok. Lah, mending iku ae, mending ngetok halo lho malah angok-angok ngono. Nah, maaf lho ya.
bocilnya. 15 juta ya, Kak? Iya, iya. Mak, mulai ngambil. Ikan. Beli ikan. Mbak aku tambah. Tambah berapa? Enggak apa-apa, tambah. Nek entek ya bojone sampai. Bakule mau tak wis sudah capek, bakule mau tidur. Ya, wis Sudah capek dari pagi? Ya, dari pagi jam 8 kok. Sampai hari ini kok. Sudah 3 minggu. Gitu terus ya. Mulane bakule kepengen melok tok mbloro iki masih muni tinggal gerobake. Yo halus aja. Ayo ndok gage, kok dinteni kok suwene ora karuan. Sabar. Ya, gak iso sabar iki. Ya jenenge ndok. Iya, ayo ndok. Ayo ndok gage ndok wis keselen ndoke. Ndoke yo padha ya, Kak. Bakule kesel yo ndoke kesel. Gak gelem lho, temeneh. Jam 6, Mbak. Jam 6. Jam 8. Untuk jam 6 kok jam 8. Sampeyan iku lho piye no? Nek kowe ya gak apa-apa jam 8. Malah mau tambah-tambahi. Karepe dhewe. Lah, gak adol, Kak. Tutupe jam 6 kok. Kok brodol bareng. Gak adol, Kak. Campurane sampe. Saya ambek pinggan. Ini. Bu, ambil apa ya? Sausnya dipisah ya, Kak? Sampean ya dipisah, Mbak? Maaf lama ya, Mbak. Sak pira, Kak? Mon, Sampun cukup, Kak. Ya gak usah iki adonanku piye, Mbak? Aku wis kadung ngadoni. Aku ape mulang, Mbak? karet dulu. Sabar. Lah nggih lah antri lah pripun? Lah nggih lah piye? Makasih ya, Kak. Ini kemauan, kemauan. Ya sepura lah, Mbak, wong jenenge antri, Mbak. Wong digawe. Ya suwe lah, Mbak. Terus sekolah Mbak. Malah ngejak tas cilik. Iya, maksudnya gak apa-apa lho, kan glisen. Malah kalah kula nggih mboten wong beda. Beda warung beda niku lho. Mosok comet-comet tapi tak kekno sampean aku kan gak pantas ya, Mbak. Ajur-ajur mosok apa tak kekno sampean. Mas, tak nyebrang kono apa becek aku. Oh 10.000 ae Mbak, wong 10.000 ku mau. Ya maaf ya, Mbak. Nggih. Nggih lho, soalnya aku pengen mulai, Mbak. Adonanku engko piye? Mbak, nggih berapa, Mbak? 5.000. Ya. Kita gawekno tambah sitok ya, Mbak, ana sitok. Mbak njaluke 10.000. Lah piye, Mbak? Tuku 20.000 gak sida lah gak kanthi ya? Ya kan gawe, Mbak. Nggih niku Nggih. 10.000 mriki. Nggih. Kan 10.000 mriku tak tari. Nggih, kan dikek Mas niki kalih jenengan Dik wae. Nggih, mosok dikek sampean. Nggih sepunten nggih, sampean pundi ta? Kula jero. Oh, nggih.
Ya, TikToknya Mbak Kepo. Ya. Engko sampean masuk TikTok. Sampean di situ. Kepo. Nggih, Mbak Kepo. Lah wonge kepo kok. Nggih kepo. Jenenge Mbak Kepo. Amit sepunten nggih, suwun nggih. Nggih. Sausnya bisa, Mbak? Campur aja. Campur. Masuk video ya. Nggih, masuk konten, Mbak. Sampean yo engko masuk konten. Kontennya Mbak Kepo, TikToknya Mbak Kepo. YouTube Mbak Kepo. Kamu nggak ketok lah. Nah, ketok, saestu ketok. Lah, kamu di sini ketok. Lah, itu apa? Lah, sampean nggih ketok. Ketok, sampean ketok saestu niku kamerane lah. Engko di-upload ketok. Sampean pundi ta? Kudus deh. Lah, kudus saya kanthi menanti kok nek mau jeruk ora kanthi menanti ngamuk-ngamuk. Lah sampun tak adoni muni gak sida aku ya sing nyoro, Mbak. Ya nek ana sing tuku. Nek gak. Nggo apa? Bakule ape turu. Gini Mbak minta gitu. Nek gak sida kesuwen, Mbak. Lah soalnya ndekne pesen 20 kan antri, Mbak. Heeh. Mosok njaluk dhisik, Mbak. Terus gak situ. Gak sida tak ganduli siji, Mbak, kena siji. Lah nek gak sida kabeh aku wis ngadoni ya tak nggo apa, Mbak. Soalnya ini kita tanggo sisok badek, Mbak, gak enak. Jadine harus free, Mbak. Ngomong Nggih, 20.000. Wis tak gaweke pun tak adoni, tibake malah mboten sida. Tak ganduli ya ampun ngoten apa. Nggih mau dhewe adoni mboten sida mboten masalah. Iki sausé dicampur nggih. Nggih. Sepunten malah bercurhat. Sampeyan kudu saya menanti ae ora piye-piye kok kono jeruk. Ora ani. Amit. Nggih. Makasih nggih. Nggih. Dadah kamera. Dadah.